Ki Ulin Nuha, bungae mung wengi iki tok. Apa kulo bunga fotone gambare gedene zamana ora bunga. Bungae mung wengi ketok ngesuk nggo mepe gabah. Wengi-wengi dipajang disorot lampu anak apik lampune sorot lampu moving sisan. Apik wengi ngesuk kukut. Janji orang nggo gambare banner nggo kandang. Nggo kolam lele barang. Lah nek bunga susah taat maksiat niku dibayang-bayang 4 hal. Mulane ora pareng moyoki sapa-sapa, ora pareng madani sapa-sapa. Wong nek senenge moyoki dosane wong eleke wong niku ora bakal mati kecuali melu nglakoni barang sing bobote padha. Man ayara akhuhu bidzambin lam yamut hatta ya'malahu. Sapa wong seneng moyoki madani eleke dosane wong lam yamut hatta ya'malah. Wong niku ora bakal mati kecuali melu nglakoni barang sing bobote padha. Cara bahasa simple, wong nek senenge moyok biasane melu moyok, wong nek senenge madani biasane melu nglakoni. Begitu guys.